Halo guys, assalamualaikum buat bestiku semuanya. Woro-woro iki enek undang-undang anyar teko Utine Dirga. Buat pasangan suami istri sak donya sing hobine sosor-sosoran. Sebelum sosor-sosoran, sampean wajib sikatan dhisik gawe odol mitu. Sebabe odol mitu iki selain iso mutihne gigi dari karang-karang sing ngetel kae, odol mitu iki iso ngilangi abab-abab sing biadek kayak barang sing diguak nang WC. Ngono lho, guys. Pokoknya saurunge sosor-sosoran lambe, gaya odol mitu iki dhisik ya. Jangan biarkan pasanganmu semaput gluntung karena ababmu. Wes, carane ngene lho ya, guys. Carane disikati dhisik engko ambune wis sriwing-sriwing kae. Wes tus silahkan lanjut sosor-sosoran ngono lho. Paham ya. Aja sosor-sosoran dhisik lek urung gawe odol mitu. Ngono lho guys. Thank you.